Oke, kita sebutkan pendapatan kita hari ini. Mantap. Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku arep masang tajur lur. Untuk sekalian nunggu tajure disambi mancing iwak keting. Iki aku nggawa tajur 14 lur. Ya seperti oleh-oleh 6 piroan tajure mending iki. Targetnya iwak gabus iki. Oke, tajur pertama kita pasang umpan. Iki gawe umpan cicak aku lur. Sajane ya oke juga pilihane nggo kodhok, apa nggawa keong, apa nggawa cecak, apa nggawa cacing. Tapi aku golek kodhok iki suweng iki enggak oleh-oleh iki lho. Makanya aku nggawa cecak wae iki lah. Nek nggawa cacing apa nggawa keong iki biasane iki dirusui iwak keting. Iwak keting iki seneng juga ambek keong iki. Iki aku golek spot iki sing kira-kira masuk iki. Spote nang pinggir-pinggiran kene ae lur sing banyu-banyune dangkal iki. Biasane gabus iki senenge nang pinggir-pinggiran ngene iki. Soalnya aku wingi-wingi mancing keting nang kene iki nang pinggir-pinggiran iki sering enek globakane iwak gitu. Terus aku sih ya iwak kutuk iki nang kene iki, iwak gabus iki. Nah, sakjane nek cicake sik urip sik sehat ngono kuwi gelem gacor kan sik oba-oba. Tapi berhubung iki aku goleke cecak iki bengi kayak mancinge sore. Kayak cicak sing wis padha klenger iki. Iki tak golek nang nggon sing ngrungsep ngene iki biasane iki iwake senenge nang pinggir-pinggiran ngene iki lho. Oke, satu persatu umpannya wis dipasang. Nek cicake kaya sing urip ngene iki jane rada gacor polo kan isi obah-obah ngono kuwi. Makane iwak-iwak padha tertarik. Iki coba tak bubuti dhisik iki anu enceng gondok iki. Nah, tak kene ruang ngene iki. Oke, tajur wis pasang. Golek spot selanjutnya. Iki sakjane iki ngrowone iki jeru iki bolo. Cuma ketutupan kangkung-kangkung kuwi lah malah dadi dangkal meneh iki. Seperti si ana rezeki ning kene kan. Iki waktune mek saithik tok iki. Iki mau aku mangkat 4:30, positif engko balik maghrib jam 6. Nah, waktu sejam setengah ikulah kira-kira enek iwake apa enggak engko iki. Piye isoke mancing ya tetep balik kerja lur. Kerja sik, bar kerja golek hiburan mancing. Tetep kerja diutamane dhisik lur. Nah, engko nek kerja wis rampung baru kita mancing. Ben tenang. Oke, pasang umpan selanjutnya. Nah, iki kancaku iki jenenge Aji iki. Dhewe wis mancing keting dhisikan iki. Penak iki nek duwe kanca sefrekuensi iki iso dijak mancing-mancing iki. Mending enek kancane rono rene, yo mancing rono, mancing rono. Wah, dek sering gelem po nek dijak mancing. Koyone dhewe wis norak narik wae ket mau koyo ning gacur iki. Makane kita cepet-cepet nendang tak rampung nih iki masang tajur iki. Engko tinggal mancing nyantai mancing iki. Oke, iki cecake wis oke sing bosok-bosok juga iki bolo. Tapi enggak apa-apa lah, seperti justru bosok kuwi paling malah sing garakno gacor kan. Oke, dipluk-upluk, cemplungin.
Oke, pasang meneh nang kene. Oke, tugas kita masang tajur wis rampung polo. Iki wayahe dhewe nyantai nunggu tajur dipangan, dhewe mancing keting. Ya seperti engko ketingnya oleh akeh, gabuse oleh akeh kan lumayan. Soalnya nek nggo umpan cacing iki angel bola oleh gabus iki bola. Nek keting iki gacor tenan iki ning kene iki. Mbuh paling pusate keting iki ning kene iki paling. Nek mancing keting wis gak usah angel-angel, cuma nggo cacing ini wis gacor bola. Iki masang cacing urung rampung wis dipameri wae karo Aji iki. Wis oleh deh. Urung rampung wis oleh meneh deh. Gacor tenan keting iki. Masih keting cilik-cilik engko digoreng kan dadi semangkok juga oke juga. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Umpan pertama kita cemplungkan kari dinteni. Iki niatku arep nggo pancing loro iki bolo. Urung situ malah wis dipangan sitok iki. Wih, gacor kan ketinge wis klepek. Oke, poin pertama dapat keting. Pancing iki kecilian iki bolo, makanya di lek terus iki. Susah iki nyepote iki. Pasti sampai nelak-nelak iki. Ngene iki pancingnya sing tak gowo iki pancing setelan nila biasane sing tak nggo mancing nila iki bolo. Wis oleh meneh. Gacor kan keting iki kene iki. Daripada ngerubah-ngerubah settingan pancing kan wis mending iki wae, pancing iki wae. Lagian oleh juga kan. Wis. Pokoknya plunglep iki bola nang kene. Nek masalah mancing keting iki. Sebenarnya iki keting iki lumayan bola rada gede, 2 jarian. Cuma nang kamera wae ketok cilik iki. Ayo kena nek. Wis. Mantap bolo. Ketingnya enggak habis-habis. Kira tok cilik kita tapi. Mungkin enek paling yo keting sing babon sak lengan ngono. Wis iki rada narik iki rada berat iki boro. Oke, kena wis lumayan iki boro. Rada gede iki keting iki, lemu iki. Paling ngendok paling iki keting iki. Lumayan dikumpul nih. Gak hiburan bolo. Wis. Hati-hati nek nguculi keting iki bolo. Ketuncap sithik ae ngono rasane wis juwarem tenan iki. Wis. Kaya nang semak-semak kae sing gacor iki bolo. Iki pancing sitok iki enggak tak wae umpan sampean iki. Makane sing norak-narik ger pancing kuning iki wae iki. Piye arep makani urung sitok, sitoke wis delep-delep pisan. Oleh meneh kan. Oke, ayo ngumpul rene kabeh ketinge. Tak selamat nih kowe ben gak kedelep nang kono kan. Daripada kedelep mending tak selamat nih iki awakmu. Oke, oleh meneh. Mantap polo ketinge gacor. Yuk tarik lagi. Oke. Aku seneng mancing keting iki kambangan iku bolo, mesti dikowon delep-delep karo dhek.
Wih, wah akeh pisan bolo ketinge iki. Kan oke, wis kesel aku mancing keting iki juga wis sore. Iki was wayahe dhewe niliki tajure dhewe sing dhewe pasang mau iki bolo. Oke, diliki sitok-sitok. Iki alah cong. Tajur pertama cong. Oke sing zong bolo tajure. Iki koyone oleh iki. Delok sik. Delok sik iwak apa ula iki. Nek kira-kira iwak digogohi, nek kira-kira ula wis dijarne wae. Iki nek koyone iki positif oleh iki bolo. Wis lebar-lebar oleh hasil tajure dhewe bolo. Wis nyangkut ganggang gak masalah. Sik bolo tak jeburan dhisik. Eman-eman nek ucul iki. Oke, wis kena. Wis digowo mbuut-mbuut karo dhek. Iki lho iwake bolo, gabus bolo. Wis. Enggak rugi dhewe nggawa lek cicak mambeng iki. Wis. Seneng bolo nek iso oleh ngene iki bolo. Wih. Enggak masalah, mancep angel diculi. Wis. Lumayan lek gabus sitok. Muga-muga pancing isi enek sing oleh meneh bolo. Oke, masukkan. Nah iki wis arep diteliki wis ketok gelobakane bolo. Wis kayane gedhi nek sing iki. Oke, demek alon-alon aja ucul. Glungsep gak apa-apa, tak selametne kowe. Oke. Nah, kena iki. Wis, lebih gede teko sing pertama mau bolo. Mantap, oleh loro gabus iki. Oke, wis. Mantap bolo. Oleh gabus loro bolo. Walaupun tajure 14 sing oleh mek loro. Piye wektune mek saiki bolo. Tapi kita tajure iki tak tinggal bolo. Tak tinggal sewengi besok awan tak titikane meneh. Tak sepil hasilnya bolo. Wis. Keting dan kawan-kawan dapat bonus gabus loro. Ngene iki enake mancing karo najur bolo. Sambil nunggu tajur sambil mancing. Wis. Lumayan buat makan malam nanti iki. Mantap. Oke, sip. Teli sesuk iki tajur selanjutnya. Ya wis bolo iki wis sore, video ini wis rampung juga. Arep tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.